spot yang sulit ditebak ya. Iya. Nggih. Iki saya suwe saya mungcer ya. Ah iya. Iki sing diarani bocah lagi berkembang. Iki angger kaya ngene iki keterak badhe ibarate badhe apa sing besar ora bakal goyah. Kok iso? Mergo ya pancen wektune lagi wektune dheweke. Oh. Iya, Dek ya. Nah, iki lho. Amin. Nih wah wis kukulen saiki. Nah, ngene. Wah, dan bocah jembagar kok ngene iki. Aku biyen yo kesusu lahir ngopo? Dalek lahire bareng apa? Lah yo aku lak yo apa mau ngapeli kowe ngono lak yo ora saru. Lah saiki lak yo saru. Lah ngopo saru kan ngapeli putune. Bae nginguk putune nginguk bae. Ngono to? Ya wis kono rada atuh. Iya kok. Aku geger kowe malah ketok tuwek. Aku tenan apa ora aku ki saking tresnaku karo dheweke. Ngono nya iki. Lah, Lah kula. lah iki aku. Iki kowe sing cendhak wae aja sing dawa. Ngene. Supaya ora ketemu karo Mbah Gareng ya, Nduk kan. Nggih, dangu mboten panggih, nggih awet enom, awet seger, Amin. awet panjang umur. Amin. Sampeyan soleh pomot dikon milih mati sik apa mati dhisik apa mati keri sampean milih ndi? Ya lumrahe kepengine mati keri. Berarti arep adus dhewe, budal dhewe. Heeh, ngono. Wong sak donya wis mati kabeh ya kan. Karek Gareng dhewe. Arep bungkus dhewe. Heeh, arep glundung arepe dhewe. Rekoso ya. Rekoso. Ya mati sik weh. Mati sik. Ya gendang kono. Gendang kono. Jane arep budal. Terus Arep budal bukake kuburan angel juru kuncine mati sik ya. Omongane ra. Aja. Sing salah sampean nek jawab. Apa? Kudune ya sak lumrahe. Nah, iki cah pinter iki, cerdas sak lumrahe sak jatahe. Heeh. Yen urung jatahe ya dipeksa ya ora iso mati. Ora iso mati. Aduh kowe. Isane ya iso, Pak De. Hah? Apa sampean tak peksa tak tekek paling ya sampean ya. Saya gede saya sadis iki iki. Iki ya aja sadis-sadis. Wong ki lagi kecuan atine karo wong lanang aja sadis ya. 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 Padahal aku ora ngerti wae. Ki mau karo sapa? Niki wau kalih Mas. Mas sapa meneh? Mas Rijal, Mas ponaan. Oh, Mas sedulur. Iya. Iya. Wah, kowe saiki kok tambah mempur mbok aja lemu-lemu. Ya Allah, iki wis kurus ya, wis diet kudune ki jenengan ki malah ngelokke aku kuru lho. Aku ki wis ramak menek 3 minggu lho. Ora genepi sesasi sisan. Ora diet ki nglalu jenenge. Ora mangan kok 3 minggu. Aja sok dipeksa. Kuru biarkan kuru alami aja ganti diet. Yen ganti diet ora cocok ku dadi penyakit lho. Oh. Ngono. Sik. Jenengmu asli sapa to, Nduk? Dimas Niken Salindri. Dimas Niken omahmu ngendi? Sik to, kok sik. Mau aku lek wis diterjemahke. Saiki Dimas Niken Salindri. Ayo, saiki terjemahno, ayo. Ben adil ya kan ya? Nggih. Anu, ayo. Dimas Niken Salindri. Ayo. Nggih. Napa wis lestari kalih Lestari kali Yayu. Mbak Niken lestari kalih Lestari dolane kali sinten wau? Lestari kalih Sinarengan. Manduk iki. Nggih. Nggih, matur nuwun Mas Andri. Mas Andri, makasih Mas Andri. Wis rasa tak sebagi lagu loro. Padune gak mikir dhek. Oh. Apa? Jenengan mau tanglet nama saya kenapa? Ora wis. Arep diterjemahke ya diterjemahke. Jangan. Carilah yang simpel mudah dihafalkan oleh penggemar. Niken ya Niken wis. Oh
Oh gitu. Seorang figur publik itu namanya ndak perlu panjang-panjang, yang penting iso dititeni lan dieling-eling penonton. Iya, dan itu juga nama asli. Asli. Iya. Ora berubah. Iya, tidak dirubah. Bukan Nama- tidak ada nama panggung. Ora ono ya. Ora ono, ya tetap asli Niken Salindri. Beda karo mbahmu kuwi nganggo jeneng panggung ya. Nggih. Jenenge lak Gareng Semarang. Kuwi asline ngerti ora jenenge sapa kan? Sumar Bagio. Sumar Bagio. Lah ya. Oh, lah ngono nyapa kok diganti Gareng Semarang. Heeh, mbok nganggo Sumar Bagio wae rasa Gareng. Ku sik ke apa ono kita takoni. Apa? Aku lahir saka Tobong Wayang Wong. Ha. Apa ana punakawan Semar Bagio Pitruk Bagong. Semar Gareng Pitruk Bagong. Ya kan Gareng Sumar Bagio. Lah iya. Heeh. Lah tapi ning gone banner-banner tulisannya Gareng Semarang kok. Ora Gareng Sumar Bagio. Aku urung tentu aku kadang kala kuwi Gareng Semarang fotone dudu fotoku kok. Sakala masa jenenge artis gen kondang kuwi sok nganggo jeneng kewan. Enek to? Apa? Ya to? Denny Percil, kayak nganggo jeneng kewan. Mama Lucy Brahman. Lucy Brahman yo nganggo jeneng kayak kewan. nyambe Heeh. Brahman. Heeh. Sampeyan ganti aja Gareng Sumar Bagio. Apa? Gareng Tekek. Cocok kuwi. Ora. Oh, tambahi. Tambah apa kan? Gareng tekek elek lho. Mas cocok. Apa? Gareng tikus lho, kan cocok. Ora terkenal ora paten. Ana ke gareng kuwi jeneng yen cara-carane tembunge titel. Ya. Titelku Gareng. Nah, iki titel sing ora iso pisah saka diriku iki ya Gareng iki. Iya, sama. Mergo wiwit enom aku wis Gareng. Ngono. Kowe wiwit nyanyi umur pira, Nduk? 4 tahun. 4 tahun. Ya. Nyanyi. Ya. Wih, iya. What happened? Liyane iki 4 tahun iki sik njaluk jajan mboke lho. Kowe wis nyanyi. Iya kan keluarga seni, jadi sudah biasa. Oh, tadi nguyuh kabeh. Ya. Oh, iya. Nguyuh kabeh. Seni iki lak nguyuh. Oh. Keluarga seni. keluarga seni. Aku seneng. Aku ki ora bosen nyawang niken ki. Heeh. Bocah ki luwes, ayune ayu luwes. Heeh. Dandane ora nyolok. Heeh. Aduh, ngene kok ora ndang duwe pacar. Takon Nggih. putrane Pak Pribadi ana sing isih legan ora? Lah nggih, Ora enak kok wisana. Pun do omah Mas do ya. Mpun. sampun. Mpun. Mas Bambang nggih pun omah-omah. Oh, pun omah-omah. Nggih. Tetekne bojo keloro wae. Wah ganas kuwi. Ya ora to, Pak De. Pelak dibawani sithik ya kan. Kok Pak Lestari ya. Oh Lestari. Masyarakat kene iki urung marem nek urung krungu bawane Niken Salindri. Nggih Mas. Heeh. Ya. Sing gandrung-gandrung ya kena kuwi enake gandeng Mbah Gareng ya sing digandrung ya Mbah Gareng kuwi. Nek digandrung ora gelem digandreng wae sikile. Ora digantung. Oh. Ya ana iki dramane ya aku wae. Ah ya. Tenan. Saya rasa Sing lanang seni nyapa nyenggaki. ndak enek ngono aneh. Oh. Ini bawah, ini bukan Bawah. ini bukan sinam, ini bawah. Oh. Piye suarane Dhewe Gareng? Wah, Banter ya. Gandang cetha terbaca intonasimu. Kuwi mongko sesasi ora leren dek ora mung bengi tok dek awan isu. Nglebur. Ah lha ya. Suarane sik gandange kok ngono sesuk cek karo aku ning Gresik Petrokimia. Dah, sampean gak Sesuk. melak to. Sesuk ning Gresik aku karo Niken ya kan ya. Nggih, sampean gak melak to. Wis gak apa-apa tak ajak manggan. Engko ngapa? Nggawane koper. Dadi mbak nganggur. Ora, rumangsamu aku ki portir sepur ngono apa piye? Lah mau apa tidak?
Ya kagak mau, gua kan harus kerja. Emang besok kamu ditanggap? Kamu besok piye? Kagak. Ya udah, ikut aku aja dah. Enggak dah, aku tak ikut istriku di rumah. Ya udah. Istriku kan perlu digarap. Apa Cik Isa? Ya kelamet-kelamet. Bukannya bapak sudah tua? Tua ki lak kene munggah, kene ngisor ki sik. Wah. Ubet. Wah, ketoke cilik ning ngomongane pedes lagi. Ayo, lho. Karena sening ati ngente Percaya ora lagek bawa iki wong piyayi ngendi langsung transfer 1 juta untuk Nduk Niken dan Mas Ardi. Bulis Maksum. Niku saking Malaysia. Bukan dari Malaysia. Saking Lali pundi? aku saking pundi Bu? Kula tri WA Bu. Bulis Maksum bisa transfer 1 juta. Wong jejere aku kok sing entuk transfer Ardi lho. Soale rekeningnya iso mlebu lek ning wong ganteng, lek wong elek gak iso. Oh, rekening ki iso milih ya. Iya. Oh, rekening ki yo nyawang rai to. Kono nyanyi dhewe. Ya. Sumanding si sehmu Nyawang Niken ki ora ana bosene ya. Nyawang Niken ki disawang sak menit nganti sak jam ora bosen. Ih nyawang iki jeli. Kenapa? Gak boleh ya kayak gitu. Kamu gak boleh pilih-pilih. Ini semua sinden ini make upnya ini dari jam 4 subuh loh. Gak boleh kamu sia-sia. Terus make up kok jam 4 subuh ya mene metu apa ora pedok. Ya kan nimbal. Pedak larang kok luntur. Apa? Medake game over kabeh kok. Aku bareng tak omongke jeleh nu mobile ya. Iya. Nesu kabeh. Wah iki konco setiaku setiap malam tak belani tetep po sinden aku sayang kamu semuanya pokoknya. Nah, setiap malam ngancani aku sapa wong liya teko ora mesti ngelokne jeleh. Lah iya. Ya Bu. Aku jane yo meh omong setia pada mereka. Bojoku nonton di streaming. Bojoku nonton di streaming di. Ini Bulis Maksum dari Belanda sing biyen tau maringi yo Angen. nggih. Dari Belanda Den Haag. Nggih. Ayo ngene Ardi. Tak menehi paseksen paringane saka Bulis Maksum. Sing tuwek ra entuk melu-melu. Ngerti yo sing entuk sawer Ardi. Iya. Tau beni antimu kowe ratu. Ora iso melek kowe. Ayo ngene di. Sempat musik Mas Jaro, ayo. Adi kan muka sike, kok dibatike bapane ya. Siapno uang 1 juta betuwi. Untuk Mas Ardi. Kowe marai urung ngerti aku selawe tahun kepungkur kok. Selawe tahun kepungkur ya wis. Wes kono dintekke. Piye kan? Ya. Kamu setelah nyawang Ardi seperti itu, terus nyawang Pak Gareng Sumarbego piye? Itu seperti yang dikatakan sama itu
Mbah Gareng. Apa? Ya kalau Mbah Gareng kan nyawang aku itu kan kayak ndak bosan. Kalau nyawang sindiran yang lain kan bosan. Iya. Ya kalau aku itu nyawang Mas Ardi ndak bosan, tapi kalau nyawang Mbah Gareng bosan. Iya. Aku aja mbok sawan, rasakno. Apa nih wis layu? Apa? Wis apa? Layu. Disirami piro ini? Kok ayo seger. Ini layu ini kulitnya ini sudah. Iki ora layu, iki kisut. Oh ya ya. Wis kono karo Ardi. Ora cedak kowe. Ya sudah, ini waktunya anak muda tampil, anak tua diam dulu. Oke deh. Ya. Lah niki bawa toh. Iya cek bawa. Nah, cek bawa. Ayo. Sepuh karo sepuh kalau kan. Kayak sepuh karo sepuh. Wis kowe roman caloro, aku tak kerokan. Iya. Ekspresif. Wong kaya ngene iki tangan tekel iki tangan tengen nyekel mic, tangan tengen nyekel mic, tangan kiwa nyekel bokok. Bangkean. Contoh nono to Pak Dik. Nah Dik iki bocahe pancen yo isinan ngono kuwi. Lho, iki ketok iki ketok oli mesra. Oli. Mesra. Ki lho ngene, lho terus diulatke. Lho, ngono. Boten napa-napa nggih nek tutup panggung itu. Lho nek panggung iki los. Ini teater panggung los stroke. SCTV satu untuk semua. Ya. Kowe niket bengi iki entekno. Aku turano sithik. Rina Ardi racak seleramu compe. Heeh. Selerane compe anjene. Nek mesti mbek aku no, gak ndang nyapo no. Ya. Kadang digawe tas ngono ndak piye ngono kan. Piye, Pak? Nakoni apa nyapu? Iya. Nek karo Mbak Compe wani, nek karo aku gak wani. Saya jaluk disayang Ardi. Bocah iki perlu kasih sayang dan kelembutan. Ayo serang Ji. Tak kei obat jendel gelem ora? Nah iki kacang iki panganan sak kulite. Mengko lak selimutan kowe mesti. Ayo to. Ya tak dijemput iki. Iya Ya. Yo. Digendong. Yo jono. Yo. Yo. Kamu gak tahu toh lah aku hari ini tuh panas. Tuh. Ya kok panas ngopo? Hah? Kok iso panas ngopo? Panas ya loro toh, kok nyapo? Ya iki adem no. Iya gini tanya. Masuk angin ya. Nek panas kode ngono ki ditemek bathuke panas ora ngono biasane bathuk to. Gak mau, kamu gak tahu. Yen bos rina enggal ratri Ya. kang tulu Ngopo enek peristiwa apa? Gemes. Oh, ndak dicek lho, Di. Cekmel lho, Di. ibu-ibu sampe gemes kok. Di Gareng.
iki sampean luwih pengalaman sampeyan to Mbak Ardi. Piye carane wong wedok iki kesempatan piye ngono wong lanang kudu cak-cek ngono lho. Pripun Pak De? Aja nganti kedisikan angin. Engko sepo. Ngertine pripun niku? Lho, cak-cek cekel tangane. Geret dioper tengen piting. Kok dipiting? Rangkul. Dirangkul, dijak mlaku-mlaku. Dedet ora kowe? Nang apa lho nggo duit bareng iki? Mlaku-mlaku Oh mlaku iki karo sikil karo duit. Lah, mlaku-mlaku tok ora jajan yo kecut to. Ayo, cekel sik tangane kiwa, padha kiwa dioper yang tengen. Sret. Terus dirangkul. Rangkul. Terus bisa mlaku-mlaku. Ngerti gak? Aku pengen apa mau? Pengen tuku apa? Ngene apa? Loh, aku mau lo, pengen tuku apa? Iya. Apa? Pengen apa? Pengen bahasa apa? Loh, pentol. Ayo, saiki mlaku-mlaku. Iki ben dibajutne Bu Dwi, ade mlaku-mlaku. Nesa yo. Ya. Ayo dieling-eling. Liken kepengin apa? Mau ngomong karo aku jare kepengin didik. Hah? Oh, iya, karena kan ini badanku panas, jadi aku harus dede dulu. Dedek Dede itu Dedek ki adik. Oh, Dedek panas iku ngemut lampu wae lho. Ngaja sih. Cibuk. Ayo sing romantis. Ayo di. mong sliramu. Ayo. Coba kata. Ngene angel men diatur. Kita ini menaati peraturan 2019. Apa? Jaga jarak, social distancing, COVID-19. Semangat virus. Tali pati. Dicali pati kok. Iki pokoke yen wayang. Ini wis, wayang wis. Tangan madhep rono, aku madhep rono. Ya. Nah. Kowe payo iso kenek ngono kuwi. Umbur-umburan. Iki piye lho Pak De? Wis to pokoke nek wayang lu bubar ra iso ucul kuwi. Ayo. Anu nggih percontohan anu karo Mbak Reno Cungpe. Ayo karo Mas Gareng. Ayo. Nggih percontohan gen pinter Haji. Ndang yo. Ya. Ya. Kayak duwe penggemar kok. Kuwi ayu lho Pak De. Iya, Mas, kan lek sampean karo aku jarake kadoan. Berarti lek karo Mbak Cungpe piye? Iki jarake ra kadoan nganti serempetan kok. Iki delok sawangan iki. Gila. Cumpe. Dalem, Mbah. Ora ono roman karo bae iki lho. Iya, Sa. Mas. Iya, cinta. Oh iya. Maju rene. Ojo. Apa sayang? Ngono lho, Di. Kok medeni. Ngapa? Sing diserat. Lagi ngadeg sing diserat dedek. Ojo kasar-kasar wong wedok kasare ra umum. Heeh, aku ki tipe orangnya halus loh. Mas Ardi ki ya halus loh. Aku nek wong lanang kudu wae. Stek kudu Ya wis kudu ngono kuwi kok. silaturahmi. Ojo kasar-kasar ya. Ya pe ya. Ojo kasar-kasar. Pe iki jenenge cempe ya. Cungpe. Oh cempe. Lah piye to Kakak mau ngaku ki yo pancen keturunane Durga. Oh, dadi galang. Oh. Aku ora iso nek kon alus-alus kaya nikan salindri ngono aku ora iso Kang Mas. Aku sesuk malah wedi e. Aja mangkono. Aja mangkono jare. Bahasane nganggo wayang terus. Aja mengkono, Aja mangkono. Padha karo bojoku Wade. Apa? Bojoku iki tau goleki kunci ini udah bojone dalang. Ayo to, Mak, ndama kan telat. Sik to aku tak ngupadi kunci. Goleki ngupadi. Oh ya, Ngene lho Di, iki ana ibarate ana kesempatan gak mbok gunakan baik-baik kok. Kaya pas ae dhewe ning
48. Nesu ki lho, nesu ki lho. Coba-coba lho, Pe. Sampeyan senengane opo-opo. Senengane ngobong-ngobong. Apakah kamu lupa? Aku ora nyandaki sing dirembuk apa to? Nek kene nganti duka yayasin iki. Ana apa kan? Kok nganti nesu ana apa? Perkara angka 48 Nyocok nih suara ngereson ki lho. Oh nyocoke nada 48. Nadane sampira, Mas? Dibujuk ngene lho. Ayo Ardi diparani Ardi. Mriki no. Wis gak wis. Lah ngopo? Ngopo? Gak nyapa-nyapa. Mumpung gelem. Iki kira mantenan iki romantenan. Ki romantenan. Gak usah marah-marah itu. Loh, katanya kalau marah kan cepet tua. Lele aku nesu, sama nesu, berarti kan kita bisa menua bersama. Compe. Bocah loro wis rukun. Ayo dhewe bubuk. Iya. Ndang tadi. Nyapa lho? Kok sik kok wis Asine sampeyan sing golek kesempatan nih. Ora, ngene lho. Ngene lho. Ibarate anggapan aku niken ya. Tanganmu ndaplang ngene lho. yo kadoan. Lho, ngene meneng wae. Lah. In this morning, in this morning. In this morning. Apa? Nyanyi Titanic, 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 film Titanic. Lagu Titanic kok istemoni. Kowe gak Titanic, aku gak Titanic, Titanium. Titanus. Ndang ngono. Ndang lah ngono lho. Ayo nek. Kok ora sing gatelen kok malah congpe to iki. Kami anak muda tidak alay dan lebay. Wis kono Romano. Ayo. Menang. Hati-hati lek suwi kesuwen kram lho sikilmu kok. Nek stroke lho. Tak tresnani lahir Kayak ngapa lungguh? Ayo ngadeg. Lestari ta lagune? Ya. Lah Putri 1 juta atau 500 untuk niki 500 untuk anu so Mas Ardi. Ya. Bisa 1 juta. Kono go bayar Arisandi. Heeh. 1 juta wis diwene niken ta? Sudah. Kamu bawa semua? Iya. Ya. Kan uangmu juga uangnya Ardi. Nggih, Pak. Untuk karemu. Bukan. Ya terus? Uangnya Mas Ardi, uangku juga uangku. Oh. Aduh belum jadi suami istri. Oh, bojoke ngono ya. Oh, Oh, layak duitku digawa kono kabeh. Iya, iya. Jadi suami istri kok wis ngapusi. Ya. Ya, Lestari. Lestari ya. Langgam sik wae, Nduk kan. Langgam sik ngelek dangdut. Ayo. Anu ya. Anu kok ya. Tak kira lek anu ya. Langsung dangdut. Lestari langgam toh, Pak? Lestari ya. Ya, mangga Lestari. Musiknya yo. Gamelan plus musik. Ya, ayo Mas Jaro. Yuk.